Makanya wajib belajar. Ini antum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aksaru khamsata asyara luweh akeh-akeh niki 15 dina. Kemudian kapra ini 6 utawa 7 dina. Fa inna qasu adamu ala aqal mudah. Lek auzada tariha umpama enek darah sing kurang saka akal mudah berarti kurang dari 24 jam. Auzada ala tariha utawa luweh saka 15 dina fahuwa damu fasadin mongko diarani darah istihadah, darah penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. Saniki nifas. Wa aqallu muddatin nifasi utawi luwih kidik-kidike mangsa nifas iku lahdzatun sedilu sekilas sak celutan kalau bahasa apa niku kitabe sak celutan. Wa ghalibuha iku arba'una wa ghalibu utawi luwih kaprae utawi wa ghalibu utawi kaprae nifas iku arba'una petang pula apane yaman dina kaprae niku petang puluh dina wa aktsaruha utawi luwih akeh nifas iku situna swidak apane yaman dina wa ma utawi barang zada kang nambahi apa man alaiha ing atase niku muddatun nifas iku fadamu fasadin mongko aran getih iku fadamun fasadin iku fadamun mongko aran getih fasadun kang rusak haidun harimane wayah lumulan haram bil haidi sebab kan wan nifas lan nifas apa al mubasyaratu tetemune kulit fima ing dalam barang baina surah ing dalam antarane udel warub batilan engkul. Jadi luweh kidik-kidike masane nifas niku sak celutan. Yes, maksud jelas bareng pun 100. Kaprae niku 40 hari luweh oke-oke niku napa swidak dina. Kok tambah sampai swidak siji, swidak loro tansah teruse mongko niku arane darah istihadah. Berarti pada tulisan swidak niku ya awake dhewe kudu aktivitas ibadah. Ngitungi kapan yo? Ketika keluar setelah melahirkan tadi. Mamane melahirkan jam 7 terus keluarnya jam 9, berarti jam 9 itu lagi tuh sampai 60 hari. Saniki haram hukume bagi khat lan wong sing nifas apa al mubasarah fi ma baina surah wa rubah tetemune kulit antarane udel lan dengkul tanpa enek kahil, tanpa enek pembatas. Jadi secara langsung iki boten bareng. Pak Tohirin ora oleh dolanan nggih. Ya. Antara udel karo dengkul. Naik ya sampe naik. Lah ketika apa tak paham lah. Jadi nyapo pemicu nyampe ini hubungan kerja. Latihan surah barokah itu oleh. Ngrawal itu antara ini udel dan dengkul bila hakil tanpa enek. Wal mururu fil masjid in khofa tanjisuhu. Liwat nang gone masjid iki sampun terane Kang Mas Riyen in khofa tanjisahu menawa nek kono kuwatir
mengotori masjid. Liwat ki diarani liwat ki lho. Metu saka lawang siji nyanggone lawang liyane. Niku menapa lawange luwih saka siji. Tapi lek kur siji niku mboten menapa. Paling mlebu stret balik nek. Lek balik lawange luwih loro, kok balik mlebune ngene iki terus sampean rono trek balik ngene nek. Niki mboten pareng. Iki jenenge miter-miter jenenge. Mumpung-mumpung. Jadi diarani napa niku murur niki kur liwate dalan siji, lawang siji nyanggone lawang liyane. Niku mawon in khofa kang disaleh menawa niku mengkhawatirkan mengotori masjid. Tapi lek ora khawatir krana saiki barang canggih iki blebet ra karu-karuan. Ora samerek ceblok. Niki hukume makruh. Kang aku softtek. Mungkin. Sakit kan sakit lah. Niku liwat niku hukume makruh. Makruh niku. Ora khawatir lho. Ora khawatir. Saiki pempes. Pempes. Nah ini liwat lek murur niku hukume makruh lek menawa ora khawatir. Wasomulan poso nggih boten pareng. Wa muharramatul jinabati lan pira-pira perkara kang den haramake sebab jinabat as-sabiqati kang wis dhisik babe niku. Wa yajibu alal haidi wan nufasa. Wa yajibu lan wajib alal haidi ing atase wong haid wan nufasa ilan wong kang nifas apa qada usaumi ngodohi poso alfa itati kang pot fil haidi ing dalem haid wan nifas lan nifas duna qada is-sholati dudu ora ngodohi salat alfa itati kang pot fihima ing dalem karone haid wan nifas. Wajib kanggene yang ingkang haid lan ingkang nifas niki ngodohi poso sing pot sing ora poso ketika awake dhewe haid utawa ketika nifas. Ora ngodohi salat. Karena apa? Karena lek salat iki akeh. Sedina kan ping dan saling ngebut nih. Jadi memberatkan. Umpama niku wajib ngodohi sholat ini wong wedok sing mesake. Lho, sedina pokoknya 7 dina kan 7 ping 5 kira-kira. Itu dulu. Ini kan abot banget. Ping tatang perkangan ping 3 perkangan. Nah, ini kan makane iku sing diwajib iki cuma poso. Yo. Bile